Mula khol masal pangkah nengi tiki wau sampun didongaaken. Sampun. Bacane Quran sampun. Tahlil sampun. Sampun. Sesedakoi napa? Snack. Lah sampean niku lho aja nemen-nemen, Kang. Kanjeng Nabi begitu wis bar diurutno kabeh wong Islam semenjak napa? Semenjak ndonga wa ala ali sayyidina Ibrahim terus pok-pokane Islam niku mlebet teng ibadah haji sak sampune wukuf di teng Arafah. Nggih. Wong Islam diulangi napa? Kurban. Nek wis ketemu asal usulmu, nek cara wong Jawa wis petuk sangkan paraning dumadimu, wong Islam diulangi kurban beleh. Guna apa? Menghubungkan kita dengan para sesepuh. Nek haji, kewan sak donya dipotong, unta sak donya dipotong. Wedhus sak donya. Lah iki mau beleh apa? Jair. Iwak pe, lho kok nemen wong pangka. Bethik. Lha iki jenengane putu gak urus iku yo ngene iki. Mestine nek khol akbar ngene iki potongno sapi. Aja kok pitik wae gak. Lho iki anak putu geblek iki yo ngene iki. Wis kula blablakan mawon, napa wong pangka kere kabeh? Lho ngene iki mestine ya ditanggung keserah keseluruhan lurah loro, lurah Pangkah Wetan, lurah Pangkah Kulon mestine urusan tuku sapi. Lho mestine ngono lho, aja kok pitik. Yik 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 ngono ya gak pantes. Lho mulo sesuk nek khol akbar ngene iki ya, aja kok terus pitik tumpeng iki belehno sapi, Kang. Lho ini wedhus sapi. Wong Jawa ngarani sedekah bumi. Sing disedakoi wis ning jero bumi. Dadi ora kok istilahin. Sing sampean sedakoi kuwi wis turu ning jero bumi. Mulane jenenge sedekah bumi. Wong Jawa ini kan bahasane halus. Rasa komplain. Mulane wong nek ora ngerti bahasa-bahasa teng Jawa, iso kliru kabeh. Wong kula niki Kyai Musaddad Anwar niku mestine kan Syaikhun Ustadun. Tapi nek teng Jawa diarani kiai. Padahal kiai niku macam-macam, ana kebu yo kiai slamet, ana tombak kiai pleret. Wong Jawa niku istilah-istilah ngoten aja kok kumun. Apa iku istilah sedekah bumi, ora istilah Islam. Lho sing sampean sedekah iku wis teng jero bumi. Mula srada nyadran begitu ketekan sedakohan wong biyen ngarani dekahan niku saka kalimat sedakohan. Mula wong biyen anggere sedakohan para dangyang sing disembelih sapi. Lho kok anak putu begitu tambah suge-suge pitik wae gak endok. Iki anak putu nemeni ya ngene iki. Mula aja arep-arep pangkah niku adem, sebab sing disiram ning dhuwur bumi ngisore ora disodako. Ini pengen pangkah adem, siram sing ngisor bumi ganti disodako. Sodako engko lah adem jaba njer ora kok usrek kae ana pilkades usrek, ana pilkada usrek, ana pilek usrek, ana gaple usrek, ana warung usrek yo ngene lho. Lho mula Nabi sudah kowe ngisor bumi. Mula wong Arab tenang, wong bendina wong sak donya, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah sampean elinge kadang seminggu pisan Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin al ahya'i minhum wal amwat. Senengane online tok. Jaroh ora apa ora wayahe nyodakoi senek kirim ke Ciput niki ngono iki anak putu Sumakeri yo ngene iki sugih macak kere iku ya iki aja ngene sesuk nek sedekah anak putu apa khol masal ngene iki iki wong Jawa biyen ngarani sedekah bumi sebab sing disedekahi wis ning jero lem
lemah. Engko sing ning isor lemah anteng, sing dhuwur lemah anteng, ndak barokah lak metu teng pangkah. Walet lak metu maneh. Kepeting lak ana maneh. Gak kok metu sepat tae kabeh ngene. Lha wong pangkah iku biyen swarga. Tumuk-tumuk ning tambak petuk kepeting. Saiki kepeting. Mate apa meneh bakul kepiting sakniki disiksa sik dipretesi sikile engko terus akhire tukul sikil anyar awake gembuk cungguyu sampe ndungi iki lho aja lali karo mbah buyut makam wali disodakoi bendino antenge ta teng makame para wali niku donya paling indah niku teng makame para wali ana teko ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam niki rung rampung ana rombongan sitok meneh la ilaha illallah la ilaha illallah urung rampung ana rombongan siji teko la ilaha illallah la ilaha ora ojo ganggu mboten enten sak rombonge-rombonge dhewe lha niku ana sing astaghfirullah Habal baraya sebelah kono siji maneh ana sing mlebu ora nganggo ngaji ora apa nggo speaker cilik rombongan saking Pangkawetan Pangkakulon ditunggu di bis ngono ku ya eneng rukun anak putu iso dodol sego nyambut tamune para wali lho dodol tasbih dodol napa dadi tukang ojek tekang nyopet we nyopet tamune para wali lho apa ana situasi kok ngoten niku indahnya luar biasa iki lho mulu sesuk aja ngene Kang Kang mosok babuyute dikirimi keciput ya wis apik tapi sesuk aja ngono patungan taun ngarep beli sapi lho ngono digedhekno acara koyo ngeten iki lho yen Nabi wis sampe setahun pisan ziarah sahabat Badar sahabat Uhud nek haji kepethuk asal usul sapi sebelah pitik dibeleh wedhus dibeleh lha iki lho nyambung mbah buyut ning bethik ya ape aja ngene Kang makame wali nek dikholi sapi piro wedhus piro iki lho pitik we pitik potong umur 40 dino iku nek cara pitik sing Jawa ngono sik ngiyik sik iki mlayu. Sampeyan kirimi pitik mbah buyute pegel goleki lha ya anak putu iki Jawa ya Allah. Ya apa iki ngirimi pitik tek cekel angel mlayu. Lho ngoten niku dinggo ilmu ngoten niku mlayu. Jawa terus meneng mbidek ae. Kula ngendi beliau apa kula ya gak takok wingi apa. Tapi panitiane iki mung panitia nariahan. Sesuk ngene iki sak pangkah kumpul tumplek-blek. Kok kaya riyoyo ngoten niku. Tanggane dikenalno maneh. Eh iki biyen mlutu sing rame ini disambut kabeh tamon-tamonan. Iki oh iki biyen mbahmu kaya iki, seko iki sak buyut awak dhewe. Ora rukun, ndak mudah dipecah bel. Lah lah kekuatan bangsa ke depan niku saka kaya ngeten-ngeten niki Allah. Lha niki lha mulo sampeyan yo sesuk meneh yo sing serius Kang aja kok ngene to cah. Aku pengen nerusi jajane sing ngendi. Ya pancen ajur ini. Iki jenenge nyenyek iki ya iya nyenyek ton. Lha lene iki ya. Ben monggo layan Anwar Musaddad. Ya Musaddad Anwar sesuk sing ngurusi kaya ngene iki sing sepuh-sepuh. Pak Asrano wong enom gak dadi to. Sing enom golek sapi. Dadi nek iso kol masal ini sapi 20 umat. Lho sampean pangan kan ya enak. Lha anak putu mesti barokah. Lha kita wong sak niki kadang wis gak ngerti. Lho, nek misale sampean potong no sapi, ngira. Dengan niat nopo? Niat nyedakoi para sesepuh, para leluhur. Terus sampean
ana tumpeng ngene kene. Kuwi kong pitik sing akeh. Terus didongani Allahumma barik lana. Sampean pangan panganan niku daginge awak dhewe daginge daging barokah. Lu sebab panganane didongani donga barokah ana tahlil, ana yasin, ana khataman Quran, ana selawat. Panganan sing dipangan iki nyimpen barokah donga sakmono katae. Lho kadang ono sing gak walah panganan kok nyimpen barokah. Lho panganan kok gak nyimpen barokah ya napa? Aja meneh panganan, kaset niku nyimpen swara ae iso kok. Lho kaset niku nyimpen swara iso. Apa meneh panganan? Sampeyan kaset iki sampeyan pisuwi muni, wekiku puteran muni wekiku. Lha mulo para sepuh biyen nek karo panganan hati-hati, soalnya panganan iso nyimpen to. Donga nyenengi wong wedok kok ditolak, cikuke panganan dongani I love you. Dongani ya Rahman ya Rahim. Puh ngono I love you. Inna min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. Puh ngono I love you. Nek kaya sono mata kajian sik jaran goyang tak goyang I love you. Nyimpen donga. Panganan niku nyimpen donga. Mula zaman Kanjeng Nabi sahabat niku paling seneng dongakno panganan saking Kanjeng Nabi dongani simpen. Lha saiki kene ora ngerti kaya ngoten-ngoten niku. Lha nek panganane didongani sakmono akeh dipangan anak putu kesimpenan daging-daging barokah uripe mesti urip barokah. Lah wong sakniki kadang wis ora ngerti panganan barokah mulo lek entuk berkat dipakakno pitik akhire pitike sing barokah. Lha nek dadi panganan kan nempel ning daging. Lah nek panganan barokah kok nempel teng daging. Niku ora bakal diobong kali geni neraka. Mula hubungane barik lana niku kali wakina ada. Benar. Iblis niku paling gedeng nek ana wong kok duwe daging barokah. Sebab ngilangi daging barokah niku iblis paling angel. Ngilangi ganjarane pengajian moto gampang. Bar ngaji ngene iki matane ana ganjaran. Langsung mulai tekakno wong wedok numpak sepeda katoke cekak ngono mesti matane ndelok ngene lambene muni wow niku ilang ganjaranane. Tapi nek ganjaranane kaya pengajian ngene niki sing paling angel ganjaranane ilang teng pundi? Sing teng bokong. Mula kula ndelok sampeyan nek pengajian ngene niki mboten apa-apa turu-turu. Ora ngrungokno mboten apa-apa nek sampeyan ra ngrungokno berarti kupinge ora entuk ganjaran. Sampeyan masih berdedek pengen mulih suwene ora apa-apa. Berarti atine ora oleh ganjaran, tapi selagi lungguh teng mriku bokonge entuk ganjaran. Sesuk ning akhirat takoni di ganjaran kupingmu pun telas wong ngrungokno barang rapi. Lah sing nyiso ganjaranmu teng digadosi sing teng bokong tesih. Hitung bokonge watasyadu arjuluhum iya bokonge ana ganjaran. Wis bokongmu mlebu swarga. Heh, bokong tok ya Allah. Ngono bareng. Lha dadi sampeyan iki duwe tanggungan. Sing sedo sedakoi, Kang. Wong ditinggali pangkah kok iso sing sedo kadi sedakoi. Lha ngono ku biyen jenengane nyadran. Cara modern sakniki wong Islam ngarani sedako, sedekah bumi. Nek cara kerene khol. Bahasane padha. Oh, jadi sampean ora usah ribut iki kudu ngene bahasane, kudu khol ora usah tak ribut. Wong-wong Jawa niku wis biasa, bahasa iku ora patek ribut, sing penting isi, isine hondamu apa? Honda kula Yamaha RX King ora apa-apa kok. Wong RX King diarani Honda iku wong Jawa biasa. Hondamu mau apa, Kang? Mio. Mio kok Honda. Tuku sik, tuku Rinso, didoli Soklin, ora apa-apa kok. Wong Jawa iki biasa ngono iku. Kabeh pompa air merek Sa Sanyo, padahal Panasonic utawa Dap. Angger mi mesti Sari, Sari mi mbok didoli mi sedap tetep Sari. Sari mi kaya ibu-ibu lah angger tuku pembalut merek e opo jenenge Softec. Tuku Softec merek e opo ora masalah, oh, biasa. Kaya riyoyoan angger kaleng mesti ne kongwan ana sing isine renggi rengginang biasa mawon itu iku nek teng mriki nek pun biasa saikhun ustadzun kiai tilmidzun muridun santri
Mula santri, kiai niku basa Jawa. Mula istilahnya pondok pesantren, sebab kiai niku basa Jawa ora iso diarabke. Mula kiai nek ngumpul mboten saged dijamakne dadi kuyaha, ngono ya ora iso. Anak kiai Gus terus dadi gawagis ya mboten saged wong basa Jawa. Ndak. Dadi ngeten iki nek semua kawasan itu donyane adem, dhuwure adem, open karo ngisore, pangkah, panceng, desa-desa ngene kabeh. Apa yang terjadi? Akan ada ketenangan lahir batin, barokahmu mudhun. Ning yo kuwi mau yo aja kok keciput tok. Sapi. Tahun ngarep digawe sing gedhe, sapi. Ya, nggih. Nggih mboten? Iki bose sapa iki kira-kira sesuk? Aja wedhus, wedhus cilien dos sapi. Tahun ngarep dadi pangan ngeten iki digawe rajangan tewel, empal sak mene-mene terus bungkus godhong jati. Ya Allah enake lho. Oh, kok betik. Rine akeh, mek kula tok sing seneng. Blodok ngono. Ya apa wong pangkah. Lho ngoten niku. Niki. Dados ngeten iki Islam sing ngulangaken. Akhire kita niki dadi wong niku juntrung. Dadi entuk siratal mustaqim juntrung karo siratal ladzina an'amta alaihim ya ghairil maghdub waladdallin. Ora sambung ya maghdub ta. Dalil lho ya ngene iki penting. Lho akhire awak dhewe iki ngerti. Ternyata awak dhewe iki penderek nabi ning pangkate wong pangkah. Nameng murite ulama murite kiai. Lah niki lali kabeh rumangsa murite nabi. Ning kono jubahan, kene jak jubahan. Ya kono kurban unta mriki mboten saged wong wal jamaah mriki wal jamaah pangkah mboten lahir unta. Meksa kurban unta ditangkep polisi. Soalnya nyolong untuk ini kebun binatang dan nisah.